Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Nggonamu iki urung bosok. Semangit. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbuh iki cacah siji iki mbuh nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak koso nak iya aja kok iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih gule kobis kuwi cerewete tekan ndi nganti wong sing streaminge ngerti lho nek aku streaming ngevlog kan mesti gimana Pak Seno gule kobis dengkulmu mlocot aku ya mung saka cangkeme cah siji iki nyoto kok ngopo aning wingi rak ora sing wingi rak gule tenan iwake tenan tak nganti tak ciduke iki lho iki kubis po iwak miprate didelokke ala iwak ping dikeki kok kei sapa jenenge iwak anu wedhus niku dikeki sapa sing juragane tenda kae sapa kae mbayar ya cung aku ngene dikeki padahal ya meng wangun-wangune ngono lho men kono ketok men. Iya, iwak wedhus dikeki. Wedhus ya dikeki, wedhus sak ilarang ya dikeki. Iya. Iki nek dikeprak-keprek ngene iki kan anu kene rada mendesak terus pakune sing kene iki modot tak tok kok kowe rewel. Mula ganti paku, pakune enek yang ngono dinggo wae. Piye? Nek tak tanduki ra leren-leren ki ngono wis. Wis teruske wis, rasa gagas aku kowe nyanyi dhewe aku mayang dhewe wis. Lah apa? Ayo kowe cerewet wae kok ngomong kon. Kowe saiki nembang Gubuk Asmara, aku arep ngopo-ngopo sakarepku arep ndandani kotak sakarepku arep. Iya, arep dudukan sakarepku. Ning ya kuwi sesuk ra njaluk dit aku. Kok iso? Ya iya lah wong madeg dhewe-dhewe kok. Ya aku yang mau nyanyi. Lho. Lah iki nek kowe mau nyanyi tak aturke para lenggah. Pripun iki nek mboten purun nyanyi? Mutar kowe ora bayaran ayo. Anek nyanyi sapa sing bayar? Lho, ayo sakarepmu. Oh, dalange. Kuwi kok ora positif ki piye to kuwi, Jon? Iya. Kok dadi maune ngewangi aku dadi ngewangi Tatin. Oh, iya, ya esuk dibayar. Ya.